Keru-keru tindak irang koro-koro jumudala saking gerumpul para tarisang para besi mokobang nuwun sewu penonton sing ning jeroning pagar pembatas sepeda malih penonton yang berada di dalam pagar pembatas arah dimundur utawi medal kemawon. Ambuk Suramarata Jaya Ludira Imbang ya modhe-modhe Alampai Sang Prabu Sima Kumbang Araja Agara Murka minangka utusan Prabu Sima Barang Araja Lodaya. Wong bantarang raja kok pacete apa kang dadi kekaromanmu Prabu Rasanya impae maju bantarang sir Kariwi ana bakal dadi raja karo gocek karo bakal dadi tangisan wong bantare majo bantai warga Legowo putra Ambuk Suramarata Jaya Ludira Imbang yen padha-padha wong bantarangin maju bantarangin blaku lo dadalah macan kumbang Sinun kula ingkang sowan sedaya macan kumbang ingkang sowan sedaya sumangga Gusti Patendak derek-derekne penyangkalun dere maju Sos Legowo putra Boris bro Makassar Sumudala saking Agarumpul Pramtane Jaya Ngampiwara Prabdara Pati kang awujud Wanara kang winastan jaya kapindhan lumayang kara sinebat Wanara Seta. Diparingi dalan Mas Sura Rodok putur Mas. Ayo Mas Iput. Mas Iput.
Pangiran musisi dari Legawa Putra. Sepeda balik Mas Iput musisi Panggilan Mas Rian keyboard. Mas Rian keyboard, Mas Iput timpuk monggo. Legawa Putra Sura Rada mutur mase Pangiran Mas Iput Kendang ketipuk Mas Iput ketipuk monggo. Legawa Putra Bais bro rada mundur mas ya rada mundur Ayo Mas Sirot. Nyuwun alhamdulillah bantuan Mas Sirot. Mas Sirot story Legawa Putra wis dadi kembangi lambe kondang raya sini modalipun Maesa Sura pacute galak kliwat-liwat wingkit kepati-pati tak iringi irama eko kawula sak rombongan nyuwun tambahipun pangestu dangane mugi anggenipun medaling pasugatan medaling Maesa Sura nadyan gawe sono pinanggih kalis lir ing sambikala sebadono tinebih saking Pancabaya bagyo ake wong kang padha taka senjata pemimpine pecah Yai Samandiman operator tolong posisine Mas Kak Mas posisi salam hae Leni saka kene ayo padha ngadeg kendangnya dia Om Rene salam hae ayo padha hae maju ing Legawa Putra kendangnya kalis Om Rene ing sambikala Sura Maesa Sura awe-awe coyo Peribur bersama hadirnya Legawa Putra Super Puisi Jaranan Indonesia. semua tangannya di atas Sinar musik pro audio gelak dari Jawa Timur. undang-undang kau pikosan Legawa Putra Super Puisi Jaranan Indonesia. semua tangan
Asalmu saka banyu, mlebu saka banyu. Asalmu saka kluk, mlebu saka kluk. Asalmu saka geni, tak jaluk mlebu saka geni. Hong sekaring bawana langgeng, nyuwun tambeng pangestu. Mugi kadang mitra sami kales nderek sambi kala. Tanweno ing Pancabaya, cengelano ing panuwun kawula tansah ngabekti. Lakowo putra cekel Mbah. Oh, sekaring bawana langgeng. Dumateng kang danyang danyang ingkang bau reksa tutup tambel. Sepeda malipun tambel pangestu. Mugi kawula sarombongan kalis nir ing sampikala. Cengelano ing panuwun tenebena ing bilahi. Sapa sira sapa ingsun? Wong milih bakal balekne, wong utang bakal nyaur. Lembur dening pangastuti. Was. Yeah. Aja terus, Pak. Sampai dhewe nambah. Awas pecah. Tolong penonton waspada pecut Mas ya. Awas. Iya. Ayo.
putra Boys bro Pangasan Sinar musik audio profesional wes ora usah muni piye-piye ora usah muni sajen jaluk unjur piye asalmu pinter sondi lingsir wengi sepi durung bisa panjenenganipun Bapak Guru ingkang wonten tlatah timur Pulau Jawa anak cucumu mengadakan pertunjukan di Desa Tambel. Bila mana kau mendengar cerita anak cucumu tolong hadir. Hadir dan datang di Desa Tempel. Bahwasanya anak cucumu mohon perlindungan. Sepeda malih, wahai sang guru yang berada non jauh di timur Pulau Jawa, anak cucumu memanggil. Bila kau mendengar cerita anak cucumu tolong hadir. Hadir dan datang di Desa Tempel. Nandang broto kadung loro sampai Ugi panjenenganipun Eyang Jogo kawula sarombongan rino nyuwun tambeng pangestu mugi kawula sarombongan tansah kalis ing sabikala lali tenggena ing Pancabaya cenelakno ing panuwun. Amin. Muga bisa tau Oh
Putra. Sinar musik volume Jaipong Mas. audio profesional sound Balapil Putra. Boys bro, Pakasan. Oke. Nuwun sewu hiburan dari Bapak Panitia, penonton yang berada di depan, penonton kang wonten ngajeng kawula suwun pinarak kemawon. Sewida malih himbauan dari Bapak Panitia, penonton yang berada di depan kawula suwun pinarak kemawon. Cerita wayang Jawi ing paraja Ngalengka Draja para ana raja arane gawe geger nyolong Sita Anoman cangcut dumadak Ngalengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja. Lakawa Putra puisi jararak sa-Indonesia. Tiwo mlebu sing apik ya Tiwo. Tiwo ora pareng nakal. Ketek lagi jipuk wong ujan jenenge Tiwo Mas. Tiwo. Tiwo. Lakawa Putra Pripun Bapak Panitia? Oke, sekali lagi mohon perhatian untuk penonton yang ada di ring pembatas. Dimohon agak mundur atau keluar. Bahwasanya ini nanti ada atraksi yang gawat malewat-lewat. Atraksi manusia buas, manusia liar, manusia bertarung dengan seekor ular kering kobra yang panjangnya kurang lebih 15 meter ya. Mila menika kawula suwun rontok mundur Mas nggih. Sliramu
nangis. Sing wis yo wis ora usah dieling-eling. Wis pinopi aja nangis, Duk. Kisah nyata. Iloe bapaknya teluk dilape. Iloe. Wis to Duk aja nangis, Duk. Ora usah dieling-eling. Boten, Bapak. Sing wis ya wis. Golek neh. Masuk. Stasiun tuku sing dadi saksi bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu kowe tak tunggu. Sinar musik promosional audio Legowo Putra Boys Bro. Jos Legowo Putra. Jos Sinar musik audio pro
Daksen Legowo Putra Gunjang ganjing langit katresnanku hatiku kang lara nemu tatu aku lagi ngerti sawise kadaluwarsa sliramu nandur tresno marang wong liya rontang ranting atiku nelongso nekat tak tambeli malah lara tegane atimu gunting tali tresnoku ilang ketrajan banjir ladu wis sak mestine bauku tak rasa semblah jangka sing tak anggah kaya wis kelangan arah nanging atiku wis kadung menderu-deru nganti ra peduli atiku kan kebak tatu gonjang ganjing langit katresnanku atiku kang lara nemu tatu aku lagi ngerti sawise kadaluwarsa sliramu nandur tresno marang wong liya rontang ranting atiku nelongso nekat tak lakoni malah lara tegane atimu gunting tali tresnoku ilang ketrajan banjir ladu wis sak mestine bahuku tak rasa semblah jangka sing tak anggah kaya wis kelangan arah nanging atiku wis kadung menderu-deru nganti ra peduli atiku kan kebak tatu Legowo Putra Oke, masih bersama Legowo Putra Super Puisi Jaranan Indonesia pada Legowo Putra. Mohon perhatian bahwasanya untuk atraksi ini ditujukan untuk semua penonton yang ada di depan ya. Nyuwun sewu dilarang keras untuk berdiri ya. Lenggah kemawon bahwasanya
Ular yang saya bawa memang ular yang masih ganas. Ular masih dalam keadaan liar. Sengaja kami mendatangkan seekor king cobra dari Kalimantan, dari dinas terkait. Mila menika nggih. Jangkauan dari king cobra ini lebih kurang ada 15 meter. Nyuwun sewu lenggah mawon ingkang sekejo, monggo dipun pirsani sareng-sareng ya. Matur suwun. Oke, tiba saatnya kami keluarga besar Logo Putro yang hadir dari kawasan Dukuh Cimbir Sukewaras Prabon Nganjuk akan menampilkan atraksi manusia buas, manusia liar, manusia bertarung dengan seekor ular berjenis king cobra. Dan juga nantinya ular berjenis king cobra ini nanti akan dimakan oleh sang seniman kita. Nuwun sewu penonton kang wonten kajeng pinarak kemawon. Karena atraksi ini atraksi yang sangat berbahaya yang dilakukan oleh profesional ahli dan tidak untuk ditirukan tanpa mempunyai keahlian khusus. Kita saksikan bersama-sama bahwasannya ular yang sangat panjang sudah dikeluarkan dari tempatnya dan sudah dimainkan oleh sang seniman kita. Kita saksikan bersama-sama. Es ular nyembur. Sebida malih kalau sak rombongan nyuwun tambahipun pangestu mugi atur pasugatan atraksi manusia buas, manusia bertarung dengan seekor ular king cobra pinaringan lancar rahayu kalis lir ing sambikala tinebih saking kanca kowe. Kita saksikan bersama-sama ular berjenis king cobra sudah dimainkan oleh sang seniman kita. Mriki kalau sarombongan Legawa Putra boten ateges pamer ilmu ananging namung damel regenging swasana. Spesial nyadran Desa Tempel Krogot Nganjuk. Yes. Jos. Os. Legawa Putra Super Puisi Jararan Indonesia. Saksikan bersama-sama bahwasanya sang bobo kita sudah memegang ular yang berada di kantong yang nantinya akan dikeluarkan
dan nantinya akan dimakan secara wis oleh sang seniman kita. Manusia buas, manusia liar, manusia memakan seekor ular king cobra dan nantinya akan diminum darahnya. Manusia rakus. Sudah kita saksikan bersama-sama bahwa sang seniman telah bermain dengan seekor ular yang sangat berbisa yang nantinya akan diminum darahnya, dimakan dagingnya. Rasanya piye? Kenyil. Nak. Oh, Putro, kita saksikan bersama-sama. Sang seniman kita sudah memutus. Sudah nampak kepala ular sudah diputus. Tepuk tangan. Dan perlahan-lahan darah dari sang ular sudah diminum oleh sang seniman kita. Sang berkenan. Kita saksikan bersama-sama bahwasanya sang seniman perlahan-lahan memakan daging dari ular yang berbisa. Dibelengkrek.
tanganku dhewe tresno sing tulus pungkasane kaya ngene kebangetan ning aku kudu kepiye aku iki jane isih tresno seprene ra ono wong liya nanging sliramu saiki wis beda lali mule kerep lunga kaya wong adus sing wis lali anduke teles kebes tak usap tanganku dhewe tresno sing tulus pungkasane kaya ngene kebangetan ning aku kudu kepiye legowo putra Boys bro. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah
putra